Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, sugeng siang, sugeng sonten, sugeng dalu. Bapak Ibu wonten pundi kemawon. Mugi-mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng. Matur suwun tetep nyawiji wonten ing channel Widya Basa. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, wonten ing kalodhangan menika channel Widya Basa badhe ngandharaken babagan ICT lan ugi babagan TIPEK. ICT TIPEK menika kalebet salah setunggalipun materi ingkang dipunginakaken wonten ing seleksi akademik PPG dalam jabatan adhedhasar kisi-kisi kode 746 mata pelajaran bahasa Jawa. Langsung kemawon menika wujudipun kisi-kisi ingkang nomor 8.1 ngantos dene 8.6 inggih menika ICT. Mampu menganalisis teknik pembelajaran keguritan berbasis IT, bahasa Jawa, budaya Jawa, parama sastra, keterampilan menyimak, keterampilan menulis. Lajeng ugi wonten aksara Jawa ingkang sedaya kala wau adhedhasar ICT. Kalajengaken tuladhanipun soal utawi pitakenan ingkang nomor sepisan. Kula waosaken materi wonten ing ngandhap menika ingkang kirang trep menawi dipun wulangaken mawi hybrid learning inggih menika A. Parama sastra, B. Pranata cara, C. Nyerat aksara Jawa, D. Sastra Jawa, E. Cakra manggilinganipun gesang. Sumangga Bapak Ibu dipun kinten-kinten rumiyin wangsulanipun ingkang paling trep miturut soal ingkang pundi. Monggo dipun lajengaken tampilan ingkang salajengipun. Inggih menika jawaban soal ingkang langkung trep inggih menika nyerat aksara Jawa. Kenging menapa nyerat aksara Jawa dipun dadosaken wangsulan ingkang paling trep utawi ingkang langkung trep wonten ing soal menika utawi wonten ing pitakenan menika, monggo dipun simak candhaipun. Materi wonten ing ngandhap menika ingkang kirang trep menawi dipun wulangaken mawi hybrid learning inggih menika kirang trep. Kirang trep menika ngemu suraos paling banyak kelemahannya. Terus kehendak pembuat soal ingin menyampaikan kepada kita dari materi yang disediakan pada opsi jawaban ini, manakah kiranya yang paling banyak kelemahannya ketika diajarkan menggunakan hybrid learning? Nah, sekarang pertanyaannya, hybrid learning itu apa? Hybrid learning menika terdiri dari asinkronus atau anak-anak belajar mandiri, lan ugi saking sinkronus utawi tatap muka ginakaken video call. Hybrid learning ini pembelajaran menggunakan teknologi. Lajeng menawi dipun semak saking jinisipun opsi jawaban parama sastra, pranata cara, sastra Jawa, cakra manggilinganipun gesang, sedaya menika boten ngginakaken tembung kriya. Namung setunggal kemawon ingkang ngginakaken tembung kriya inggih menika nyerat aksara Jawa. Nyerat menika kalebet keterampilan ingkang produktif nggih. Keterampilan ingkang produktif menika minangka kunci kata kunci opsi wangsulanipun. Upami mulangake nyerat aksara Jawa menika ngginakaken hybrid learning, salah setunggalipun kelemahan kekiranganipun wonten ing jenis font. Fontipun padatan menika ngginakaken Hanan TTF utawi lan sak panunggananipun. Lajeng perangkat keras ingkang dipun gadahi dening para siswa menika saged kompatibel menapa mboten. Nah, menika kaitanipun kalian nyerat aksara Jawa samangke. Pramila wonten ing soal menika materi ingkang kirang trep utawi paling kathah langkung kathah kekiranganipun menawi dipun wulangaken mawi hybrid learning inggih menika nyerat aksara Jawa.
Ingkang salajengipun monggo dipun simak. Menu layanan digital saking Google ingkang langkung trep dipun ginakaken kangge mucal aksara Jawa sandhangan mawi sinkronus inggih menika A. Google Slide, B. Google Podcast, C. Google Duo, D. Google Form, E. Google Jamboard. Monggo Bapak Ibu dipun penggalih wangsulan pundi ingkang linangkung cocok kalian penggalipun Bapak Ibu. Sumangga mlebet wonten ing materi utawi tampilan candhaipun. Wondene wangsulanipun soal ingkang paling trep inggih menika Google Jamboard. Menu layanan digital saking Google ingkang langkung trep dipun ginakaken kangge mucal aksara Jawa sandhangan mawi sinkronus inggih menika Google Jamboard. Monggo dipun bahas sareng-sareng. Menu layanan digital saking Google. Wonten ing soal sampun dipun andharake pranyatan layanan digital saking Google. Opsi jawaban sedaya menika produk digital saking Google. Ingkang langkung trep dipun ginakaken kangge mucal aksara Jawa khususipun sandhangan. Mliginipun sandhangan nggih, mawi sinkronus. Aksara Jawa menika wonten kalih kompetensi ingkang sepisan kompetensi menulis, ingkang kaping kalih kompetensi membaca. Menawi dipun tingali saking kehendak pembuat soal menika langkung wonten ing menika langkung fokus soalipun wonten ing menulis. Lajeng boten membaca. Lajeng kata kunci ingkang salajengipun sinkronus. Sinkronus menika kados ingkang Bapak Ibu sampun sami pirsa, sinkronus inggih menika tatap muka melalui media internet. Amargi layanan digital menika saking Google, salah setunggalipun ingkang saged dipun ginakaken kangge sinkronus inggih menika Google Meet. Sinkronus menika mbetahaken interaksi antawisipun guru lan siswa. Sehingga salah setunggalipun menawi guru tertamtu menika badhe ngandharake materi, menawi siswa tertamtu badhe suka wangsulan. Nah, salah setunggalipun kados pundi caranipun nyerat aksara sandhangan utawi aksara Jawa bab sandhangan menika saged dipun tindakaken dening guru mawi layanan digital saking Google inggih menika ginakaken Google Jamboard. Google Jamboard menika papan tulis digital. Lajeng kados pundi mangke para siswa saged ugi nyerat wonten ing Google Jamboard menika ginakaken proses share link. Lajeng dipun setting minangka editor. Sehingga papan presentasi Jamboard menika sehingga minangka papan presentasi kanggene guru lan ugi papan unjuk kerja atau siswa menulis kanggene siswa. Nah, menika tampilan saking Jamboard nggih. Dados Bapak Ibu saged mlebetaken gambar saking internet, saged nyerat seratan menapa kemawon, lajeng saged ginakaken ingkang warni ijem menika sticky note utawi catatan-catatan penting. Lajeng menika sengaja kula sukani tulodo nggih aksara na, lajeng wigyan, lajeng tanda pada menika tanda pada nggih menika pada lunsi utawi ginanipun mirip kalian titik. Lajeng angka Jawa nggih menika angka sekawan. Menika saged dipun serat ginakaken menu pena wonten ing sisih iring kiwa menika. Lajeng kados pundi supados para siswa mangke saged tumut nyerat wonten mriki ginakaken menu bagikan. Lajeng menawi dipun klik medal tampilan kados wonten ing andhap menika ampun kesupen wonten ing dapatkan link utawi settingan menika dipun gantos siapa saja yang memiliki link. Lajeng wonten ing sisih tengenipun dipun gantos posisinipun saking melihat saja dados editor. Lajeng nembe dipun copy salin link menika. Nah, linkipun menika ingkang saged dipun share dhateng siswa. Nalika proses Google Meet saged dipun share ginakaken media chat wonten ing Google Meet utawi saged dipun share wonten ing salebetipun WhatsApp.
Nanging menawi langkung prayogi ugi saged dipun share ngginakaken menu chat wonten ing Google Meet. Monggo dipun lajengaken malih. Sakmenika cobi monggo sareng-sareng analisis menapa menika TPEC nggih. Teknologi, pedagogi, content, knowledge. Kisi-kisinipun namung wonten sekawan ingkang sepisan saged nganalisis kelebihan pembelajaran bahasa Jawa ingkang ngginakaken prinsip TPEC. Ingkang kaping kalih memerinci ciri-ciri tembang macapat ngginakaken alas rendra menika sampun wujudipun aplikasi, aplikatif, implementasi. Kawula pitados Bapak Ibu ugi sampun saged ngginakaken menika awit pandemi ingkang kalih taun menika sampun ningkataken kemampuanipun Bapak Ibu sedaya. Lajeng menyeleksi materi sastra modern lan sanes-sanesipun. Monggo dipun tingali tuladanipun pitakenan. Nanging saderengipun pretest ingkang sampun kula lampahi padatan menika pitakenanipun boten panjang-panjang kados menika. Padatan namung singkat-singkat sakmadya kemawon. Nanging wonten ing FR menika sengaja dipun damel soal ingkang langkung radi panjang, mbok menawi mangke Bapak Ibu ugi manggihi soal ingkang acak ingkang panjang. Nah, nanging mugi-mugi mboten nggih. Menika wonten tuladanipun soal TPEC. Kula wasaken Bu guru mulangake busana Jawa ing kelas 12 SMK semester gasal. Para siswa diulang carane miru nganti carane ngangge busana iku mau. Materi busana Jawa wujude file PDF bisa dibuka ing HP-ne para siswani. Kalebu rekaman video, tata cara ngangge busana. Tugase para siswa didhawuhi gawe teks deskripsi busana Jawa, banjur gawe rekaman video andharan babagan busana Jawa. Teks deskripsi didhawuhi kakumpulake ing grup WA. Semono uga videone. Pranyatan ing ngisor iki kang ora jumbuh marang carita kasebut yaiku sumangga dipun pilih menapa dene A ningkatake pemahaman siswa bab busana Jawa kanthi cara teknologi minangka mediane, menapa dene B ningkatake kaprigelane guru anggone gawe materi busana Jawa lan bisa dibuka ing HP-ne siswa, menapa dene C guru bisa ningkatake kemampuan ngandharake kompetensi berkelanjutan, menapa dene D membutuhake infrastruktur tambahan supaya bisa wujud teknologi kang apik, ringkes lan mentes, utawi E konten pasinaon busana Jawa kang ruwet bisa digawe prasaja. Monggo dipun simak sareng-sareng menapa wangsulanipun. Wangsulanipun ingkang langkung trep inggih menika D. Kenging menapa D? Amargi opsi jawaban A, B, C kalian E menika nedahaken keluwihanipun metode TPEC. Menawi D menika nedahaken kekiranganipun metode TPEC. Dados menawi mangke Bapak Ibu guru manggihaken pitakenan-pitakenan ingkang panjang kados menika, langkung prayogi Bapak Ibu nindakaken metode scanning. Scanning membaca cepat tentang opsi-opsi jawaban yang ada. Mangke insting Bapak Ibu ingkang badhe ngatur jawaban menika saged dipun kelompok-kelompokaken. Lajeng nembe dipun waos soalipun, nembe mangke wonten ing soal caritanipun. Nggih. Butuhake infrastruktur tambahan supaya wujud teknologi kang apik, ringkes lan mentes. Mulang ginakaken teknologi menika kathah sanget faktor penghambat ing antarasipun laptop utawi kemampuan editing lan sanes-sanesipun. Pramila pranyatan ingkang boten jumbuh kalian carita wonten ing inggil inggih menika ingkang D. Kenging menapa boten jumbuh awit Bu guru wonten ing carita menika ketingalipun sampun kagungan kemampuan nggih ngginakaken WA, damel video, lajeng merubah file saking Word utawi saking PPT dados PDF mekaten. Lajengaken pitakenan candhaipun.
Nalika mulang materi carita wayang, Pak Pujo didhawuhi nyuwun pangapunten kula bali. Nalika mulang materi cerita wayang, Pak Pujo ndhawuhi muridé supaya nyemak cerita wayang kang diwacakake Pak Pujo. Pranyata para siswane ora bisa nangkep utawi ngerti marang isine cerita wayang kasebut. Para siswa isih kangelan mangerteni tegese tetembungane saka ukara-ukara cerita wayang iku. Kanggo nulung para siswane supaya bisa seneng cerita wayang lan bisa ngerti isi ceritane, Pak Pujo banjur A. Gawe glosarium saka cerita wayang iku, B. Gawe sinopsis cerita wayang supaya bisa diwaca luwih dhisik dening para siswa, C. Gawe animasi cerita wayang miturut paragane lan basane digawe luwih prasaja meneh. D. Gawe daftar lakon wayang apa wae kang kudu ditonton dening para siswa. E. Gawe buku isine gambar-gambar paraga wayang lan siswa didhawuhi ngapalake. Monggo dipun menggalih kanthi saestu pundi ingkang cocok kalian penggalihipun panjenengan, wangsulan pundi ingkang cocok. Monggo dipun simak wangsulan ingkang langkung trep miturut kehendak soal. Inggih menika gawe animasi cerita wayang miturut paragane lan basane digawe luwih prasaja meneh. Kenging menapa wangsulan C menika ingkang langkung trep? Amargi sepisan melih wonten ing cerita menika gayutanipun kalian take back dados kedah wonten teknologi. Lajeng gayutanipun kalian pedagogi. Pedagogi menika ranahipun guru. Kados pundi caranipun mulang lan sanes-sanesipun. Pramila cara gawe animasi menika kalebet strategi utawi metode utawi langkah pembelajaran ingkang dipun tindakaken dening guru. Nah, menika sampun mewakili pedagogis. Lajeng teknologi ini pun awujud animasi. Ing basa ingkang dipun damel prasaja menika ugi kalebet sudut pedagogis guru. Kados pundi caranipun mengelola, menganalisis kemampuan putra-putrinya atau siswa-siswanya. Lajeng cerita wayang miturut paragane. Nah, menika mlebet wonten ing content knowledge. Terus guru kedah profesional, kedah sampun mangertosi materi menapa ingkang badhe dipun andharaken. Nah, terus jawab wangsulan nomor C utawi wangsulan C menika wangsulan ingkang paling trep lan paling jumbuh, paling komplit. Menawi wangsulan ingkang A gawe glosarium saka cerita wayang iku. Tesih sami boten ningkataken semangat siswa kangge nyemak. Amargi kedah maos piyambak literasi malih. Nah, literasi menika ingkang menurun. Semangat literasi menika ingkang menurun. Gawe sinopsis cerita wayang supaya bisa diwaca luwih dhisik dening para siswa. Menika ugi sae. Nanging menawi tumrapipun siswa ingkang remen maca menika saged mengikuti, tumrapipun boten remen maca inggih tartamtu mangke badhe boten saged mengikuti. Lajeng gawe daftar lakon wayang apa wae kang kudu ditonton dening para siswa menika wangsulan ingkang langkung boten wonten gandeng cenengipun kalian cerita nggih. Amargi metode ningali wayang ingkang kathah menika dereng tamtu langsung saged to the point ngaten. Bahasanipun to the point wonten ing cerita ingkang dipun alami dening Pak Pujo. Gawe buku isine gambar-gambar paraga wayang lan siswa didhawuhi ngapalake. Menika ugi badhe tangeh lamun nggih kelakone mekaten. Awit kemampuan literasi, kemauan literasi wonten ing jaman sakmenika tumrapipun para siswa khususipun wonten ing mapel basa Jawa dados tantangan kanggenipun kula lan panjenengan sami minangka guru basa Jawa. Tuladha soal candhaipun.
Pak Aji ngandharake teori sastra Jawa modern uga klasik. Siswane kapérang dadi 4 kelompok. Banjur siswane diparingi tugas beda-beda, saben kelompoke nggunakake sistem acak Adobe Flash. Siswa banjur diskusi lan kanthi urut ngandharake panemune ing ngarep kelas nggunakake PowerPoint interaktif. Pranyatan ing ngisor iki kang trep jumbuh cerita kasebut yaiku A. Aspek teknologi knowledge. Guru ngandharake teori lan siswa diskusi tugas acak manut kelompoke. B. Aspek content knowledge utawi CK. Siswane nggarap tugas kang beda adhedhasar sistem acak. Aspek teknologi knowledge TK. Siswane ngandharake asile rembugan ing ngarep kelas. Aspek PK pedagogis knowledge. Guru ngandharake materi lan siswane kapérang dadi 4 kelompok. Aspek pedagogis knowledge. Siswa presentasi ngangge PowerPoint interaktif ing ngarep kelas. Monggo dipun penggalih pranyatan pundi ingkang langkung trep, ingkang langkung jumbuh miturut cerita wonten ing soal. Oke, menika wangsulan soal ingkang langkung trep. Opsi jawaban D. Aspek pedagogis knowledge. Pedagogis menika kagunganipun guru. Dados menika sampun leres menawi dipun wiwiti kanthi ukara guru ngandharake materi. Menika wonten ing ranah pedagogis. Lan siswane kapérang dadi 4 kelompok ugi mlebet wonten ing ranah pedagogis. Menawi opsi jawaban A. Teknologi knowledge. Guru ngandharake teori, siswane diskusi tugas acak manut kelompoke. Menika dereng nedahaken teknologi, kejawi menawi tugas acak menika ngginakaken sistem Adobe Flash. Menika saged masuk jawaban teknologi knowledge. Sempadan ugi opsi jawaban C. Aspek teknologi knowledge. Siswa ngandharake asile rembugan ing ngarep kelas. Mboten dipun kanteni keterangan PowerPoint interaktif. Sehingga mboten dereng saged dipun lebetaken teknologi knowledge. Lajeng ingkang aspek konten knowledge, siswa nggarap tugas kang beda adhedhasar sistem acak. Konten knowledge menika kagunganipun guru nggih, sanes kagunganipun siswa wonten ing cerita soal menika. Lajeng wonten ing PK, siswa presentasi ngangge PowerPoint interaktif ing ngarep kelas. Menika seolah-olah nggih. Seolah-olah menika sampun ngandharaken tipek. Amargi sampun ginakaken teknologi, sampun presentasi lan sanes-sanesipun. Ananging aspekipun aspek PK, pedagogis menika kagunganipun guru dados tegesipun boten siswa, kedahipun wonten mriki nggih menika guru boten siswa. Pramila saking opsi A ngantos dene opsi E menika ingkang langkung trep nggih menika opsi D. Aspek pedagogis guru. Pedagogisipun pundi? Guru ngandharake materi lan siswanipun kapérang dados 4 kelompok. Mekaten ingkang saged kula andharaken, mugi-mugi saged suka manfaat murakabi tumrap sesami. Matur suwun, wilujeng istirahat. Tetep nyawiji wonten ing Widya Basa Channel.